Wirata Narendra Dwara Ati Prabu Sri Bathara Kresna kinarubut para Kurawa ambiyuk sesarengan datan kewraning pambudi Sang Prabu Sri Bathara Kresna sigra triwikrama matekaji Basrewu ya Kyai Kesawa ilang wujuding Prabu Kresna wujud dadi Brahala pitung gunung gedene. Bujrem punis lanat setan padha kekujikan. Kurawa sawangen aku, apa pancen wuta mripatmu waspadakno aku sapa? Woi, ladala. Kakang Prabu Kresna sikile abuh. Woi, penyakite wis teko ketoke. Waduh, jan matek iki. Matek awake nyong. Kang Padusasana. Apa? Anu yuk dalan sithik kowe. Arep ndi? Ajeng metu. Arep apa? Nguyuh. Mau ngesek-sek nang tengah. Ya arep saiki mundak-mundi. Woi, ladala. Ki patake maut kowe ha.